Selamat malam, selamat mendelok. Asep Rahman, salam kenal kembali dari Jawa Timur. Barasakira selamat malam, Hongju selamat malam. Wis mapan turu. Mapan tidur guys, yang ini di dalam kamar. Muslim pendek, selamat malam Bang. Nggih, Jawa Timur Trenggalek. Waktune bubuk. Arep golek lokasi ku nendi, ndang tuku tiket lono. Tuku tiket nang Hong Kong. Ya lumayan lama. Dari tahun 97 pas Presiden Pak Soeharto aku terbang ke Hong Kong. Waktu kuwi umurku masih 15 tahun guys. Mandiri toh, modal nekat. Modal nekat karo modal apa ono ta? Dua 29 tahun. 29 tahun. Kalau nek omah dhewe cari uang dimakan sendiri kan penak ya. Yuk Bali toh setahun sekali, kadang 2 tahun sekali. Lek ra Bali kas mesakne keluarga aku lek ra mulai. Bali guys.
Ya, takon saiki iki nek endi? Lah ya nek kene. Saya lagi di sana. No Hong Kong. Ora tinggal di Hong Kong. Tinggal sementara, kontrak habis yo bali kampung. Sutresna cangkeme njaluk dilogrok. Ngono kuwi lek roh keluargane ngono kok anu ya bangga ngono ya. Rupane kaya rupa kadal kan sengklek layak tontonan kono Kokian Ciu. Ngerti? Wetonan kono Kokian nek ngombe ciu. Dadine ning wong rodok ngene. Nesu lek nesu. Wong rumangsaku ndak komen ngono kok gawe wong rodok emosi. Umurmu lho karo aku tuwek aku karo wong tuwek kok wani. Tuwabuk sandal ngene kapok. Penak dong. Saya belum punya anak, kanker. Belum ada anak. Anaknya adikku tuh, ayu banget, koyo aku. Anaknya adik-adikku. Lah piye lek arep ndek anak, mari rabi urung oleh saulan aku bali Hong Kong. Mari ngono nang Hong Kong nasang pirangane taun. Yang penting sehat, guys. Umur sakmene wis wis piye jenenge? Umur sakmene iki wis rawan untuk hamil umur sakmene iki. Kelahiran 82 guys. 82 piro pisan? 44. Anaknya adikku dan memanggilku dengan sebutan Budi. Selamat malam. Aku aslinya lek wis amene wis ya cah ya kleru nemutut
menyebut seseorang. Ya wes ya, besok dilanjut kembali. Arti bubu istirahat. Ya HP-mu kan bisa ditaruh di bawah, lek kurang bawah kan enak. Tinggal taruh bawah. Terry, really you are fucking man in the world. Ngerti? Ra ngerti utoke di tutuk karo garan pacul apa garan apa ngono. Wong lek kokean membiji utoke kok kudu pornografi. Pedes ini patut diblokir. Pedes yang tak menguntungkan patut diblokir. Di memang bocah sing kokean ciwi diblokir kabeh. Aku live iki mau wis memblokir 4 orang, guys. Lah daripada ndeloki aku ki sangean mending diblokir to. Wajahku ya apa wajah anu tuh. Rawa salam santun kembali. Nggih masuk dalu. Ya alhamdulillah, mungkin pikir aku ki anu mikir santai, ora tau mikir sing abot-abot. Aku lek mikir rada abot ngono sirahku langsung mumet. Bener, aku iki dino iki koyo kesel. Perjalanan jauh ono 10 jam jalan-jalan jadi awakku kesel. Mas Bro, selamat malam. Sudah. Ya alhamdulillah jerawat tidak menempel. Piye nek sitok jerawate sing angel ilang. Halah cah. Aku paling benci wong sing komen ini. Maaf tak blokir. Daripada dibocolkan kok ndelani gimana. Ya kowe arep ndelok aku ndelok irungku lho tak oleh. Ya wes. Iya iki jerawat yang menemaniku dari dulu. Jerawat yang tidak mau besar seperti ini umur 40 tahun loh, guys. Jerawatnya awet.
Kerjaku di sini nyapu, ngepel, masak, jaga satu orang 10 tahun. Gak salah wis umur 40 tahun, tapi panggah sakmene iki mbuh coba kita lalat. Status itu guys, status wis pernah rapi kok gadis neni wong 44 guys, 82, kelahiran 82, tapi ya alhamdulillah sih diparingi sehat. Tak ibunda LP kegeden, tak aku guru cilik. Semangat selalu. Ya alhamdulillah, penting sehat. Yo aji-aji nih iki lho guys, tai lalat. Nek gadis sih masa Allah umur 40 rapayu rabi kok kasihan. Rabi guys, rabi, pernah rabi. Jawa Timur, Trenggalek. Jawa Timur, Trenggalek, bagian kidul, Pantai Brigi. Mas Supri, selamat malam. Ini like komen api-api ini ya langsung tak tanggepi guys. Komen kok selalu menuju ke arah yang tak kuinginkan. Ojo ngikuti seneni kancamu lek kok gowo ngimpi ngguyu dhewe malian. Pokoknya selamat malam, selamat apa istirahat. Iki jam piro? Nek tak ndelok jam 12. Ya wis. Selamat malam, selamat bubuk, besok dilanjut kembali. Sambil membawa luka wajah untuk senyum-senyum dikira gini ya. Orayu tapi kemayu. Ferli Arwi, bila Yahmin iki orang ngopi Thomas, ngopine sesuk-esuk. Ya wis, dadah ya guys. Ngantuk mripatku.